monggo. Nggih Mas Dolo, jumeneng ya Mas Dolo ya. Ya sak pira-pirane butahe wul. Ngene kok. Tewul, tak dokok kisah dhewe ya Mas. Ya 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 ya. Monggo. Yen eleng nalika semono kowe Balik CS ya jumeneng ya. arep ngomong apa neng isor lambune banjur jabul kowe kok wis duwe bojo Mbok anggap omong iki nganti kowe wani ngajak janji kaget tenan autiku iki jebul kowe mas kendas ana sing duweni pangapunten lewar asna kok bojone wong yen weruh aku mung bisa ayo Pak Jasman benarek ngajeng mriki Mas Jasman Mas Kurcis Mas Bagong Mas Suroso kanggo aku
Jasman Mas Es aja kersusu kondur. Pinarak kajeng kabeh sing duwe titel MC. Bawa teluk Sugeng Rawuh bawa. Ayo, genten kene. Jejer kene. De Jasman karo Mas Es jejer kene. Jejer legase. Tanggalnya 1 Juni. Yo. Oh, oh. Pak Jasman, iki Mbah Guru ya rawuh. Sendane kenteng Mbah Guru ya rawuh. Iki bareng karo Mas Es ketoke, WA ketoke. Ya. Kudu gledak. Nah. Kudu gledak.
Ah. Wes. Ya Mas, nggih Mas Dirak ya. Sing njaluk kudu gletak. Oh, gletak. Cengelek. Cengelek. Tangi karepmu ora karepmu. Gendeng kandaria. Gendeng manoe apa? Mano-mano putera. Mencane nang awet paker. Ayo meca, ayo meca. Meca sing iso ngiter Sawuk lita. cengelek. Cengelek. Bali maneh. Kandaria. Gendeng manoe apa? Mano-mano bodang. Mecane wet gedang ayo. Meca ayo meca. Monggo. Salah siji. Lucu rawuh, bawa Joko. Oh. Eh. Ngelingo marang janjimu wong ayu nyedrane saiki jur lali rusaking awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani. Kaduk dadi pepeleng nalika biyen kowe isih nyanding rono mrene sing tak gawa tapi bisa najan mung sedelo. Langsung gambyong kangen semu.
brebes milih rasane nangis batinku pengen mangan rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu Sebanun. Spesial Mbah Alek. Ayo Pak Alek, digayang kene yo, Pak Alek. Pak Alek Mas serombongan. Dodil 10 putu bulan 6. Mbah Sugeng, Pak Jayadi. Manis deh, kowe pancen manis. Iya iya. Tambah manis yen kowe rasa nang lame. Yen mesa manis ngongkoli madu. Kaya bisa rontoke jantungku. Kumbang mladi aduh dek dironce-ronce. Setengah mati aku mikir kowe. Pak Pipil senengku godhong. Iris-iris aduh dek kulone Jawa. Dasar wong manis kowe tur prasaja. Memang lidah tidak beraturan. Ayo diwalik sepang ayo. Silatuan tak ewang anak. Ya seping rawuh Mas Nar saking Singajati. Asik. Manis dek Mbak Muji pancen manis.
dasar wong manis kowe tur prasaja Memang lisan kita berdolan hati bersatuan gak ewang lanang. Oke, terima kasih.
Sasarangan Laras Iromo. Seminggu tak tinggal lunga, ora kerasan hatiku nelongso. Saben dina sing tak rasa rina wangi katon ning netra. Ayo Mas Es.
nggonku kasmaran aneh barang tansah eling nyembreng kahanan tuas ngeten bakal ora kebagian bersama Laras Uromo. Nalika ingsun ketemu breng sliramu walayu tumandelana netraku koe mesem sarta karo guyu melang kaya ngene rasane wong kayuwan rima atiku ayo sepiro yo Gudi, Pak. Gudi ning nggonku kasmaran aneh Bar iki satu hati sampai mati. Dulur buri, Rene, yo. Hey, Inanada. Gendut. Merengut, merengut, merengut. Juli, enak banget. Bajayadi kulo ya salaman. Kulo ya salaman, Mbah. Pak Jogoboyo Keteng Bajayadi. Bisane nyawang, Mbah. Walah kilangane. Jogoboyo Keteng asik matur suwun sedekahnya amal barokah nyawer penyanyi padha karo umroh
Jogabaya Mbak Jayadi asik matur suwun Mbak Jo Mas Dandu matur suwun kok kebangetan
Rasanya waspion musik Pak di mana-mana ada. Yang punya teluk juga Pak Jayadinya. Aceng loncat. Monggo Bune. Duit aja dingin. Matur sembah nuwun Pak Wo kedua-duanya, Pak Wo Teluk juga Pak Wo Jayadinya. Terus dari Karangtara, kerinduan silakan, masing anten mana?
seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Mohon maaf Pak Kanten, bila ada kurangnya disusul nanti malam ya sayang.